Semoga doa-doa dari panjenenganlah menghantarkan mempelai berdua. Apa? Iki lo benangmu dewe lah kok. Masa Allah. Laba-laba. Mas Rio Iya. gak gelem ngerangkul aku ya. Dia orang mukrim. Heeh. Oke, Mas gentosan Rio Bapak Sutik. ganteng ya. Niken Salindri. Wow, luar biasa. Boleh minta tepuk tangannya kembali untuk Niken Salindri. Ini lagu yang paling ditakuti dari sekian banyak penyanyi. Terima Tapi kasih, dengan Mas Jagar. sangat indah dibawakan sama Nduk Niken Salindri. Alhamdulillah. Saya terharu loh, Dek. Karena kalau kita itu menyanyi itu kita harus tahu dulu lagunya. Betul. Jadi kita tuh harus tahu kisahnya di dalam lagu itu. Betul. Terus kita harus menghayati seolah-olah kita itu merasakan di dalam lagu itu. Dan kamu menjiwai ibu eneng kono lo sampai dlombo. Sampai enek sing nangis ya koyo Mas. Aku dewi yang ngono lho. Usane. Apa iki mau judulnya? Nirmala. Enggak loh. Nirmala itu menciptakan seorang ikan. Insan. Lah kok ikan iki? Ayo ikan enek insan. Oh, anu siluman berarti. Hah? Siluman. Lah kok ikan? Kan ikan enek Insane. insane. Oh. Heeh. Orang ngono judulnya kan. Lah kan Insan padha-padha manusia. nirmala, padha-padha nirmalane. Lah iki mau nirmala Jawa. Jawa. Lah sing diciptakan wi nirmala Dangdut. Udah, Melayu. Lagu Melayu. Iya. Oke. Alhamdulillah Mas Jaka. Alhamdulillah Nduk Niken. Kita bisa hadir di sini. Iki termasuk Blitar pelosok. Selatan, Blitar Selatan. Oh, Blitar Selatan. Sidik wae wis pantai iki. Oh. 5 kilo nggih Bapak Ibu? Pantai apa? Pinten kilo? 5 kilo nggih leres nggih. 5 kilo. Pantai apa? Pantai napa, Pak? Oh, Jolo Sutra. Kathah ulame nggih kathah. Lha jenenge laut yo akeh Ya berarti sesuk iso bablas ning pantai bae iki. leres itu tanggapan lho sesuk. Ora sandi blong ae. Mbak Niken, Iya. satu kehormatan malam hari ini kita hadir Iya. di kediaman beliau Sahibul Aja Bapak Sutik sekeluarga. Iya. Dalam semarak pesta pernikahan sang putri tercinta ada Mbak Puja Kusumawati dan juga Mas Rio Jeffrianto. Iya, Piantune panggilannya lengkap. Mbak Puja. Panggilannya Mbak Puja sama Mas Rio. Oh ya, Mbak Puja dan juga Mas Rio semoga diberikan piye ya? Apa? Semoga Heeh. menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga langgeng Amin. sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga satu untuk semua. Ini apa tuh kok semua gitu? Satu untuk selamanya. Lah kok semua gitu? Ya, ya. Angkot apa piye iki? Donganipun kagem panjenenganipun Sahibul Aja Bapak Sutik napa, Dik? Ayo, Buat ya, Bapak dengar. Sutik nih, Bapak Mbak Puja. Nggih. Oh, Bapak Sutik semoga sehat selalu panjang umurnya. Awet leh ngomong anak putune. Terus? Wis pokoke rezekine kathah barokah turah-turah ora lokak ning malah Amin. kebak. Iya tadi Iya. sama ngendikane iki mau anu didangu Pak Sutik mengke dalu nyipeng mriki, Dik. Ngoten to? Iya, Saman purun ora nyipeng kene? nyipengnya apa tuh Mas? Nginep kok kaya nyipeng kaya Nginep. Saman kok bengi nginep kene to? Lah apa dulur kok nginep? Lah Bang kita ora dulur. Lah sampean apa ora dianggap anak? Ora iki, Mas. Mosok to? Belas sih. Lah Lah mau biasanya dianggap anake disangoni lagi belas sih. Urung paling ya urung paling urung. urung lho. Piyantune pundi to panjenenganipun Pak Sutik? Pak Sutik. Pak Sutik. Iki mesti jenenge Pak Sutikno. Ora enek none Oh, iki ora ora enek none. enek. Panjenengan Biasanya Sutik ning ki kene enek cetha none. wela-wela iki lho paring asma Pak Sutik ugi Ibu Sulika. Sing sampean dongane Pak Sutik Ibu Sulikae dereng lho, Bu Dik. Sulika ya wis padha ae muga-muga awet lek ngomong anak putune wis ngono wae. Terus wis ngono to. pisane pisan. Ya Mugi-mugi pisane muga-muga ya awet lek ngomong anak putune wis kuwi mau lho Mas. Nggih, nggih sampun. Saiki sampean dangu warga masyarakat Sidodadi monggo Mbak Niken. Sugeng dalu buat ibu-ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh nggak denger ini kupingku apa suaranya ya. Koyoke yang Lagi dong yang lebih semangat dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Alhamdulillahirabbil alamin. Masih semangat? Masih semangat? Halo. Halo. Kok koyo teletabis ngono kata? Halo. Ayo kita membuat permainan. Apa permainane? Pokoknya deretanku tekan kene iki. Iki kita. Heeh. Sik. Di watese ndi? Kuncire kok tengah iki. Batese. Batese. Kenapa ini panggungnya? Mas Kru nyuwun tulung iki sampean solasi. Anjane ya roku iki lho Mas, rodok sumuk ngerti gak pupu dromos. Ya aja diungkapne. Batasku kene iki. Terus kita tengah-tengah iki ta. Heeh. Gak deh, batasku kene. Endi? Batasku tekan sekso kene terus rono. Batasnya sampean kene. Lah iki lho pendukungmu akeh heram, lah pendukungku mek sak emet iki ya kalah jelas e. Hah? Iki apa permainannya apa sih iki? Nyanyi banter-banteran. Yo, lagune napa? Ya sembarang, kita harus kreatif. Iya balon kuadra 5 ya Bu ya. Meletus balon hijau sing bengok-dor banter dhewe sing menang ya to. Ya ora. Lah piye? Kok lagune lagu zaman sekarang ae. Apa? Lagune? Ya mbah. Siapno Mas Kevin. Ayo. Pokok aku engko sebelah kene sampai tekan kene, sampean kono sampai sebelah kono ya. Kene ya. Ya. Kita nyulek kene. Ya. Ayo lagune apa? Kene melok ya Bu ya. Bu, Ben semangat. Kita nyanyi bareng-bareng ya. Jenengan derekne Mbak Niken tuh. Halo. Loh, sing kene ya melok, sing kene iki masih bagianku melok. Halo. Halo. Coba nadanya D Mas, D. Aku urung loh. Aku urung. Oh iya, ndang. Anu sponsorku. Ndang, jajal. Bapak Ibu kula ditulung nggih. Jenengan kalah ning mriku nggih. Nggih. Halo. Oh, banter gunaku ora? Ayo. Kalah lho sampeyan iki. Aja kalah. Kene iki luwih akeh lho. Oh. Pendukungku akeh iki Josis iki. Ayo. Ora iso aku rene iki deloken di anu ambek son iki. Sing banter. Piye? Tapi ra? Lagune piye tadi? Nanging apa ya. Alah. Wis. Oh, kono semangat ya. Ayo, Mas Kevin nadaku Mas Kevin. Mas Kevin nadaku sih. Iki aku tak ngecek iki wong kuwi. Mau wangsuli apa gak? Hah? Oh, tak kai kesempatan wangsulono sepindahan. Yo, aku sik neh iki berarti. Nah, aku wong Sing alat. banter. Ora ngerti kono ki ora ngerti lagune. Nanging apa? Alah, ora ada wong ya. Isin aku. Oh, kapok ora we. Isin. Nah, piye? Tak kai kesempatan pisan kas. Ayo ndang jajal. Ayo pisan kas. Oke. Wong kok ngene kok di Oh, yo kan yo Pak ya. Saing ke yo. Oh, yo akeh bae yo. Oh, yo. Nah. Ta ya aku yo. Wah, yo penak iki. Mongsaku aku mencintaimu. Ndang bagianmu saiki. Ku berharap engkau mengerti di hati ini. Kuimu lho, pasukanmu lho. Niken Salindri. Alah gah tuwek. Tua aku nyapa. Aku mau angin ngene iki ya menolak untuk tua loh Ken. Kamu ngerti malam hari ini malam apa? Malam Jumat Kliwon. Salah. Apa? Malam hari ini kamu cantik. Enggak malam hari ini tok kita ikat lahir. Oh iya ngono ta ya. Oh iya. Saiki Bu nek ditulung nggih, kula dibantu nggih. Sae kelas mawon. Mboten usah kedah kados Mbak Niken mboten. Namung kula sagete namung lagu cilik. Meletus balon hijau. Loh, akeh aku to. Keh aku kan. Oh, kono mau sak mono kan sampe kok buri kan lho kan. Aku mek karo wong pawon iki lho. Meletus balon hijau. Piye? Saiki piye? Meletus balon hijau. Kuwi diwangi karo wong kuwe. Piye to kowe iki? Kene yo melu bengok lho iki mau. Gak iso bangga menang aku.
Ayo, ya wes ganti lagu ae. Ayo. Ya wes tak nyanyi. Ayo, mohon monggo. Wayang Koro musik. Lagu nyanyi apa? F. Loh. Kenapa kalau aku habis nyanyi suka dikeplokin? Lho pancen apik tenan lho, Nduk. Karena itu membangun semangat aku. Bapak Ibu nedhi tulung jenengan keploke melih, Bu. Alah. Set. Bocah kok ya. Yuh. Gede ya, Nduk, cintamu ya. Hah? Gede ya cintane ya. Ya gak? Leleng ini kan cilik, ngene ta. Oh, lek ngene mini. Oh, lek ngene gede. Kayak mbake iki lho, mbake mau yang ngene karo Dik Niken. Lho. Ya? Awas aja ngene. Keleke tulung. Spesial perform Negara Angin. Kok bajumu kali ini kok sama? Matching kan aku wis punya inisiatif ini lho karo sampean kan ketok kaya Mbak Manten karo Mas Manten umpamane digandengne kan dhewe wis kapelan ngono lho, Duk. Iya ta? Oh, ngono. Lah kudune piye? Aku nganggo apa? Nyapa gak gawe pink? Nyapa kok terus ping iki? Ya ben Lho dikira sampean kuli ya. agemane kaya ngene Mas. Lah nyapa iso ngupil iki lho. Gatel. Iki ning kamera kono ya ketok lho, Ken. Lah sampean nguping ngene kalau Lah jari sapa gak ketok kan iki disyuting wong aku. Ya aja ngono lho, Dek. Ya Allah Mas, gatel. Bapak Ibu ngaturaken sugeng tindak Mbak Niken panjenengan derek niki keluarga besar dari Kaliwungu Binangun lho kok mesti ngono kuwi ta ya. Aku gak lho kok gawe klambi kene. Ya nyapa? Lah iki wis ana Kan apa iso iki? dipikura. Bisa dipikura. Upil Niken Salindri. Oke, ngaturaken sugeng tindak untuk menderek pengiring temanten Kagung dari kawasan Kaliwungu Binangun matur supanuwun mewakili saking panjenenganipun Bapak Sutik ugi Ibu Sulika ngaturaken sugeng tindak teriring ucapan jazakumullah khairan katsira. Semoga doa-doa dari panjenenganlah mengantarkan mempelai berdua. Apa? Iki lho benangmu dhewe lah kok. Masa alah. Laba-laba boleh iki lho benang klambimu dhewe iki lho padakno. Ora enak iki lho masalah Niken keget-get titok. Lah kok iki ngono. Lah karo tak kira mau laba-laba kecil. Apa ya enek? Lah kok aku dicangkat laba-laba jadi Spiderman piye? Lah kayak wedok Spider Woman ngono ya. Heeh. Lah iki lho kelet ning kene terus mau gene ning ndi ya pakai ngetutne. Lah wong dasare benang. Ya, agih matur sumanuwun dua tembang spesialnya. Ben Niken dipun wangsuli tembang malih napa mboten? Apa? Dipun wangsuli tembang malih napa mboten? Iya dong, mungkin Ya. permintaan dari ibu-ibu ada permintaan lagu apa? Anu ya didangu Mas Napa, Manten ya. Pak? Napa, Pak? Kasunyatan. Eh, Terus liane apa? lintune napa, Mbak? Napa, Mbak? Lestari. Lestari. Kasunyatan Terus Lestari. terus apa nih Mas? Napa, Mbak? Bokong semok. Apa aku nyanyi kuwi? Bokong semok, semok. Sing kono rumah tekoni. Nggih, Bu Bapak, Ibu, kersa Mbak Niken nyekarmu napa? Napa? Aku dudu raja nduk niki sapa tamani iki lho, Nduk. Ya. Aku jujur aja piye? Sekedam nggih, Pak. Aku kelek nampani engko Mbak Niken nduk ndak kersa terus aku ya jumbo. Oh Mbak Afi sing nyanyi aku jujur aja. Wah. Iya, Oke, tampaknya Mas. ditampani ya. Iya. Nggih matur suwun nuwun. Terima kasih, Mugi lancar Mbak. rezekine ya. Mas sinten iki paring asma? Mas Junet. Ya. Mas Junget. Liane kuwi apa jajale wonge nyuwun Lintune apa? napa Mas Junet? Napa lintune napa Mas Junet? Dudu rajane Mas Didi Kempot niku nggih. Oh, ya. Ya engko digoleki ya, Dek. Dikulik dulu. Pun monggo dipinangkane Kang Budi sak kersane panjenengan Mbak Niken Salindri Ya. bersama Mayangkara Musik Ambyar Niken Salindri. Yo. Bersama CM Musik. Nyanyi bareng-bareng ya Bu ya.
Tapi lo sampean lo gak ngerti lagu nih, lo lagu anyar. Nek caping gunung ngono ngerti paling yo. Yeay! Yeay. Ini tadi aku sudah menyanyikan lagu 7 lagu. Lah kok gelisman wis pitu? Iya wis. Lagi telu iki. Beta tuh di bulan balen pempindo garai. Oh ngono ta? Iya. Oke. Ini ada permintaan dari mempelai berdua napa mboten? Lagu ingkang dipun kersa, lagu yang diinginkan dari Mbak Puja sama Mas Rio. Agar Mbak Niken bisa menyanyikan satu persembahan. Selendang biru pamunutane. Leres Mas Puja, Mbak Puja ya, sama Mas Rio ya. Ada satu permintaan dari mempelai berdua untuk Adenda Niken Salindri. Oh, dek. Ya, apa lagunya? Iki pamundutane saking Mas Manten karo Mbak Manten nyuwun selendang biru iki dipinangkani napa ora ya? Oh, selendang biru. Apa diutus rene? Itu kesusahan apa enggak? Soalnya kan panggungnya tinggi. Mbak kan pakai panjang-panjang. Mbak Manten sama Mas Manten mau kesini tidak? Untuk memperkenalkan. Nah, Mau pripun? kesini? Biar sepanggung sama Mbak Niken, biar nyaman. Atau saya yang kesana? Ketak tadi. Gimana, sakit berada di panggung? Oh, untuk foto juga sama Mbak Niken. Oret, nanti ya dek ya. Engkau diusahakan ya. Oke, spesial di kesempatan kali ini bersama Mayangkara Musik. Sekali lagi kami sampaikan rasa syukur terima kasih kepada Sohibul Hajah, Bapak Sutik beserta Ibu Sulika. Lebih-lebih untuk masyarakat Sidodadi Tulungrejo yang mana di kesempatan malam hari ini menyaksikan ikrar suci dari Kak Puja dan juga Kak Rio untuk turut mengabadikan momen spesialnya hadir di tengah-tengah Anda semuanya. Mayangkara Music bersama Niken Salindri. Teruntuk masyarakat Sidodadi semoga selalu diberikan kesehatan, kelimpahan rizki, dipermudah segala urusannya. Yang hadir untuk masyarakat Sidodadi adalah hal-hal yang terbaik. Amin, amin ya rabbal alamin. Disampaikan terima kasih pula untuk Satuan Pengamanan Bapak TNI dan juga Polri yang mengemban tugas untuk memberikan rasa nyaman Mayangkara hadir di hadapan Anda semuanya. Banyak lagu yang belum kita sajikan di tengah-tengah Anda semuanya. Kali spesial permintaan dari teman-teman berdua ada selendang biru. Coba nanti kita sajikan yang terbaik untuk bisa hadir di hadapan Anda semuanya. Kembali kita rilis si cantik jelita darah mudanya Indonesia bersama Mayangkara ada Niken Salindri. Terima kasih Niken Salindri. Wow, judulnya apa ini tadi Dek Niken? Judulnya Jauh Kau Ngising. Iki mesti ngono kuwi lho. Ndak mau jujur sama saya. Jauh Kau Pergi. Jauh Kau Pergi. Iya. Ini banyak sangat ini penonton yang sudah hafal lagu itu ya. Bahkan Alhamdulillah, bocil-bocil. itu kan lagu baru. Tapi ini dari timur ya, negara maksudnya Indonesia Iki Timur ya. lagu tekan dia Eropa kayaknya. Mesti. Kau ceritakan pada bintang-bintang. Terima kasih bunga-bunga sosial yang sudah merapat untuk menyemarakan pesta di Iya, kesempatan malam hari ini. alhamdulillah. Semoga menjadikan keberkahan tersendiri Amin, untuk kita amin. dan juga keluarga besar dari Sohibul Hajah ya. Oke, amin. Yang jelas masih berlanjut untuk bisa menyajikan tembang-tembang yang epik bersama CM Musik. Dek mau loh mas, dek mau kan elep-elep udah lewat, terus Yeah. mobil-mobil udah lewat. Tapi ki penonton ini sangat antusiasnya tuh besar sekali. Meskipun mau enek mobil nih, wong-wongnya ndak pegel ngono loh mas, hebat sekali ya orang-orang ini tetap duduk, Itu tetap manis, menandakan tetap menghargai. menonton. Tepuk tangan dong buat ibu-ibu semuanya. Terima kasih ya ibu-ibu ya, sudah menemani Niken ya ibu-ibu ya. Iki jenenge tirakat mas. Ya, kok iso Iya melekan sampai bengi. Oh anu, lek-lekane iki Oh, lelekan. Wong lek melek sampai bengi iki begadang kuwi, ngarai loro gak ngarai rezekine akeh. Biasanya ki apa sing digayo kuwi muga-muga iso kelaksanan ngono lho Dik. Lek melek bengi kan yo ngono kuwi. Amin amin. Muga-muga iya. iki lek mirsani sepisane ndak Niken Salindri nang kene sapa ngerti sesuk lek mantu ya iso nanggap sampean ngono lho maksudnya ki ya ngono. Sayang kampret. Sayang kampret. Minta tolong ambilin tisu dong sayang. Alah alah. Aku era dijupukne karo sayang kampret iki no. Tolong dilapin dong. Alah alah. Jajal kaya ngopo ta kampret iki lek ngelapin Niken kaya apa?
Heran aku kok iso-isone. Ayo. Pret. Kok kamu mengeluh Ngene lho. sih? Iki aja mok lampe ngene. Nah, terus? Lah ditutul-tutul ngene lho. Nah. Nah. Piye, jajal, Sama jajal. baper ngono to Pak Kamret Mas aku mbek aku. Sampe seneng karo aku ngono ya. Jadi, kalau rumah aku orang duwe romantis belas to kampret ki ya. Aye. Kembali dihadirkan yang nanggap terus aku ki no paling nyeneng nih lho Mas. Lah terus, kok Aku iso sembarang kalir lagu. Apa iki sing Teko lagu terbaru? Jawa mau wis. Ah. Gitu. Terus lagu Indonesia Sudah, wis, lagu terus? Melayu wis. Urongi Wis. sing di Diciptakan seorang induk wi mau. Wis sakit mau lho. Ngarepe tok. Mas yang ngono aku iso ya. Terus lagu Cina aku iso. Sing piye? Lagu Thailand aku iso. langkap noy kuwi ta. Oke. Wok kuwi ta. Iso aku. Tapi sebelum nyanyi lagi, bagaimana kalau Mbak Manten sama Mas Manten kita suruh naik ke atas panggung? Nah, itu supaya tambah rame. Monggo Mbak Puja sama Mas Rio berkenan Ayah untuk ki bisa ngono. menemani barangkali beserta Bapak Tanggane Sutik dijupuk lagi kon rene. sekalian sama Sohibul Hajah Bapak Sutik ugi Ibu. Oh iya, Monggo Bapak katuran Sutik sekalian. Tindak panggung ini supaya meramaikan suasana Kru bahwasanya tolong pasang panggungnya lagi. ya gak apa-apa. Iki kru memang tugasnya ngono kuwi. Yo mantene wedok nesu yo tabuhi jaranan yo. Ora le lho, Ora, mantene ora, wedok iki ora. berbahagia kok. Maksudnya iso lek tukaran nang nesu to. Ayo Mas, aku. paring ono support Mas yo. Aku lek nesu biasanya mbek Cacah Iya. ditabuhi jaranan. Lek lah terus lekmu nesu ki lek ra diimbangi karo aku sing nesu ki ndak iso barengan lho Dik nesune iki. Kudune awakmu nesu aku ya nesu. Yo gak iso, jenenge nesu kok bareng yo, gak enek sing ngalah no. Lah aku lek ngalah aku tertindas. Ya bene wong lanang kan kudu ngalah. Ya ra iso kaya ngono. Oke, nyun sewu Bapak Ibu, penjenengan paringi margi kagem Bapak Sutik beserta Ibu Sulika dan juga kedua mempelai yang lagi berbahagia. Ini sembari memperkenalkan Mas Rio kepada masyarakat Suberdadi, ya, Sidodadi, ya, bahwasanya ini adalah mantu dari Ya pasangan. Allah, Ibu jan Bapak manten Sutik. lanang kok gak ganti belas buat ditapani ngono lho Mas. Masa jalan sama niki. Lah kok kowe Wah, jenis gak dadi nganten lho kok yo ora digandeng. Digandeng, mbak digandeng. aja marah-marah ngono kuwi to, Ken. Oh. Oke, ngapunten Bapak Lah iki Sutik. nyapa iki panitia iso melok munggah. Sohibul Hajah iki. Bapak Sutik. Oh, Bapak Kakak Sutik. kagungan Oh, damel. ya, ngapunten Iya. ya Pak Sutik ya. Wah, kisinan Dia lho. kok anu jenenge gagah bagus perkosa. Iya, lah kok perkosa iki lho, perkosa. Perkasa. Lah kok perkosa barang. Oke, sampean dangu ya, Dik. Pak Sutik kula paringi mic. Selamat menempuh hidup baru Mas Rio dan juga Mbak Puji. Oh, Mbak Puja. Aku kulino ngapalne jane Mbak Puja iki aku pokoke kudu kelingan pujiani ngono tadi. Malih puji ngono. Oh, niki Nggih. Bu Sutik. Nggih, niki wujud baktine dumateng Mara Sepah niki. Nah. Ngoten. Ambek mara tuwane gati Nggih. karo bojone ra gati. Digandeng. Lagek mandan anyar kok gak gelem tulung-tulungan. Digandeng. Wis diomongi digandeng kok. Jenengan nggih ngoten, Mbak? Digandeng, Bu. Ayo Bu, engko timbang Ben ora- seneni karo niken. Beneran Gandeng jupuki ae, barang gandeng. kaler maksudnya. Lah terus aku ngene iki gandengan terus apa? Ya karo aku no. Ayo, ngene. Emak sampean mambu. Mambu apa? Mambu pengu. Lho pungu jajal wangine ngambune. Lho no. Wah, harum Dik. Ih, modus. Anu minyak kayu putih tapi. Oke, sugeng dalu Pak Sutik, Bu Sutik. Wilujeng Selamat dalu, malam Mbak Duk Puji, Niken. Mbak Puja. Mbak Puja dan juga Mas Rio. Ken engko lek tak kei repekan Bu lho. Iki lho. Ya, waca. Aku belajar untuk menghafal Kak. Ya. Dan tungakno Mbak Iya. Puji, Mbak Puja. Loh, toh? Iya toh. Kowe iki ngaton-ngatone Mbak Puja Kusumawati.
Mbak Puja Asmo. dan juga Mas Rio. Oke. Ya semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, berbahagia selalu. Pak Sutik bahagia selalu nggih Pak. Alhamdulillah. Panjenengan pripun rumaosipun sak bibare nanggap kula niku sampun puas napa dereng Pak? Alhamdulillah. Bombong rong rasane ngati kula. Nggih. Keranten saged nimbali Niken Salindri saha kru nipun sedaya wonten ing Desa Tulungrejo mriki. Nggih. Sak menika sampun puas napa dereng Pak? Walaupun tadi ada sedikit rodok gelo. Nyapa Pak? Sone tekone rodok awan. Nggih. Rodok lambat. Padahal kalih Bapak Soleh niku ampun dijanjeni, Pak Sutik benjing pagi sampun ready. Ngoten. Nggih. Ngapunten Bapak Soleh nggih. Memang perjalanan. Lah iki kan sone to Pak. Lek maksudnya nanggap nikene sampun puas napa dereng? Nggih, alhamdulillah. Merasa puas, sangat puas. Ayo caklet saya. Tolong anakku, tolong anakku. Kok iki arep nyandi iki? Mulai. Arep nyandi iki. Mulai. Yo dilanjut Lah, kok ya sik. mbok tulungi Iki tenan, sik Pak? jam piro? Iki sik jam piro? Kecele. Kowe iki diprank karo Niken kaya gelo merah. Lah kok ditulungi tenan. Ken ngono kuwi tandane sing digodhawuh karo awakmu lho, Nduk. Jan sumpah aku makin sesayang itu sama kru-kruku. Karena dia itu meskipun tak prank gitu, dia itu panggah kayak manut ngono lo, ngerti gak sih? Ken iki Ken. Nduk. Sumpah Amit gak habis sewu, Nduk. pikir banget. Jujur zanggal. Syum. Apa to jane? Kan mau ndak ngerti. Kalau di sebelah sini Pak Sutik wis puas loh Mas. ya tandane puas ki maksudnya ki ya. Lo wis puas kan ya wis berarti jam kita sudah habis alhamdulillah. Urung lho anggitmu. Ngene iki yang ngepaske waktu supaya Aku perjanjiannya. merasa puas ki kalau pertunjukan ini nanti diselesaikan sesuai dengan kesepakatan. Ngoten nggih. Kesepakatannya Nggih. jam 9 pun mantun. Niki Oh, pun jam kunjul. Jam Pak. 9 naik tadi berarti jam 12 selesai. Oh, kok jam Ngoten 9 nggih. mantap, Pak? Loh, nggih, ngoten to niku wau. Alah ya Allah. Tak nggih ngoten to wau. Wow lo maine lo kinten-kinten lo jam 7. Nah, jam 7 niku tasih Oke. wonten acara niku wau lho. Wonten dekorasi ngoten niku wau. Wah berarti Temu manten. Nggih, acara niki mau main manten. setengah songo. Nggih. Wis gampang lah Pak, sak enteke diselai Pak ya. Kok bonusi to karepe. Piantar sakmene kae yo ngenteni badhe melekan. Iya no, mulai tirakat. Oh ya. Dok, nggih ngregengaken suasana Hah? ngayemke pamundutane Bapak Sutik, mbok Pak pilih Sutik. kersa tetembangan Nah, menapa. kuwi aku arep Nggih, ngomong ngono. ngapunten. Pilih tetembangan swanten kula niki pripun nggih? Mboten pripun-pripun. Boten saged nembang kula saestu. Sang nembang. Dik niken mawon ingkang Lah nembang. jenengan niki pun Kraten beto nggih. dompet mboten Pak? Boten beto. Lha pripun niki? Alhamdulillah. Lah kok alhamdulillah? Alhamdulillah. Kan nih kan, Pak Sutik kan mboten ngasta to. Sing ngasta ibuke lho. Loh iya. Terus sing beto busut. Lho, bendahara keluarga. Iya. Nggih. Pamundutan lagunipun ingkang dipun kersa menapa Pak Sutik? Alah Oh, kok mesti. nuwun bokong Emah. semok. Emah. Nggih. Kan nih kan. Rumangsaku kok Iya. sing romantis kok Bu Sutik Ayo Nduk karo Pak Sutik. dipinangkani Nduk. Lah iya. Wong mondutane. Aku lah jane waleh lagu iki. Ayo dah, sama ning tengah, sama ning tengah. Sampeyan nggo dompet Kak. Anu amplop buruan ae, buka ono. Kono lho, diapit kene lho karo ibuke. Nah, iya. Mana angel men to kan? Mas, seta sikilku Iya. terlilit. Yo, puringmu. Ya Allah, gak ndek goreng aku. Puring. Puring. Lho kok mesti ngono kuwi. Ayo. Aduh deh, oke. Sampun pinangkani Pak Sutik. Nyambol kok gandang tintek nih iki Ya sik to, Ken. Ngono iki ya diwet-wet. Nandani lek sik kersa mundut lagu malih ngono kuwi. Ya mungkin dari Mbak Puja ada permintaan lagu apa? Iki mau kan Pak Sutek karo Busut. Terus? Sudah
meminta lagu, ngersake Bokong. lagu Bokong Semok. Jan bokongnya Bu Sutik. Ini pemirsa kok. Nyalahne bokongnya Niken Salindri. Ya wis sing ana kuwi. Itu menandakan all out perform. Heeh. Jadi wis ora canggung, intinya beliaunya lagi berbahagia beserta keluarga. Alhamdulillah. Tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata isone meng joget tok. Ngono kuwi satu kehormatan lho, Dik. Iya. Dikancani karo Sohibul Belajar di atas panggung. Jan gayeng tenan lho Bu, kula nggih ikut seneng sekali Bu. Terima kasih nggih Bu. Kalau bukan karena jenengan-jenengan kula mboten saged mriki lho. Nggih, saestu. Paneng- Ini, hah? Kok kudu nangis to, we? Ora ya? Ora to? Kene bahagia ditangga kok timbangane nganggur kok. Ayo, oke. Pamundutanipun Bu. saking Mbak Manten saha Sampai Mas Bu Puja. Manten menapa menika? Pak Puja, minta lagu apa? Dipuja-puja. Sampe niku lho piye to? Loh, lek panggah yela-yelan ki wong loro ki. Ora apa-apa, bektine putra teng tiang sepah ki ngono kuwi lho, Dik. Bapake wae sing kersa ngersakaken tembang nomor kalih iku napa menika, Pak? Ya. Monggo. Ndak iso berkata-kata iki. Oh, oke. Kita kasih JLL. Apa wi? Hah? Apa wi? Ya kamu nggak perlu tahu, yang tahu hanya kru JLL. Krune lho karo. Krune lho karo. Ya. Ayo. Kayak ana kenang ta iku Mas Kevin. Seksui ketuwara lek anu gak fokus. Dok. Iya, dalam. Iki kadose kedahipun Bapak Yuk, kita Sutik. foto. Oh, foto dulu. Boleh Iya, monggo foto dulu. silakan. Foto. Mas kameramen Oke, dari Mayangkara boleh dibantu untuk mengabadikan momen spesialnya. Iki anake sapa? Iki anake sapa? Anake Ya. tonggo. Ribon radi mundur sekedhik, Pak. Kan iku iso 0,5 to, Mas. Ora, aku kok lek jungkel kene diguyu wong lho. Kan menek 0,5. Ya Allah. Iki wis 0,5 lho, Dik. Iki lek teko kene iki lho. Aku samar lho, Dik. Wis gak apa jungkel-jungkel titik kan lho, rasane kayak digigit semut kok. Nggih, amit sewu. Bapak amit sewu Bapak Ibu nggih. Niki anu keluarga berencana niki. 1 Bahagia. 2 3 cepret dipun langsung meleh. Ayo. Senyum, Dek. 1 2 3 cekrek. Sa album pokoke nggih. 1 2 Dek, aja mentelengi aku, Dek, sampean. Kowe menteleng lho. Senyum cahayu senyum. Heeh. 1 2 3. Oh, nggih. Sampun 3. Oh, bertiga, Mas. Oh, bertiga Bertiga, aja. bertiga dulu. Biasanya sing ketelu iki setan lho, Dok. Aku setane berarti. Aku gak ngomong lho ya. Heeh, nggih. Amit sewu. 1 2 cepret. Dipun langsung mulai. 1 2 cepret. Mas Rio Nggih. gak gelem ngrangkul aku ya. Ya ora mukrim. Heeh. Nggih, Lah, Mas gentosan Rio Bapak yo Sutik. ganteng ya. Oh, menika wayahipun nggih Bapak nggih. Nggih. Amit sewu. 1 2 cekrek. Nah, Kevin cekrekmu masuk iki, Bin. 1 2 cekrek. Heeh, jan cocok matur sembah nuwun. Nggih. Sudah. Kersa meleh cekap. Bapak Sutik matur sembah nuwun sangat, Ibu matur sembah nuwun. Terima Nggih. kasih, Bu. Mbak Puja ugi Mas Mbak Rio Puja terima dan juga kasih. Mas Rio, Amit terima sewu niki kasih. HP-ne sinten mungkin kula bawa pulang lho iki. Ya Oke, Allah. aku tak istirahat dulu ya, Mas. Oke, Iki terima bene kasih. Mbak Afi dan juga Mbak Putri. Siap, Oh. matur suwun ya buat Niken ya. Juga disampaikan terima kasih matur suwun nuwun sangat untuk hadirnya Mimi, keluarga besar Bapak Sutik sekeluarga beserta Ibu yang mana di kesempatan malam hari ini kerso hadir untuk turut serta berdendang ria berbahagia bersama salah satu artis kebanggaannya Jawa Timur, ada Niken Salindri menggema bersama CM Music Entertainment. Sekali lagi mewakili kerabat kerja yang bertugas di kesempatan malam hari ini menyampaikan juga terima kasih matur nuwun atas hadirnya Anda semuanya. Doa restu dari Bapak Ibu lah yang menghantarkan Mbak Puja Kusumawati dan juga Mas Rio Jeffrianto untuk meniti maligai rumah tangga yang baru menjadi keluarga yang berbahagia dunia akhirat. Kembali kita sajikan tebang-tebang yang epik bersama CM Music Entertainment.